eleng-eleng jong nganti lali, nganti lali wong urip bakal mati, bakal mati yen mati ra ketemu sanak famili, mendem jero dikempet yunga tengah wong sik ta dipendem jero dikempet bumi, bumi niku wae yo ngatemi goblok ora roh kaya rumah sakit. Oh diwakafne, iki diwakafke wisan diwakafne kanggo ngibadah, ngibadah ora roh kaya iringane kalem. Lah iya ning jero kubur ra ono sego berkah, sego berkah apa maneh soto babat, soto babat ora ono Pak Somat. Alah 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 sing enek siksa akhirat. Kendhase Pak Somat jaman kuwi Mas. Siksa akhirat. Kendhase Pak Somat. Ku ngentes apa? Yo ngatemi.